overdose. Iki bahasa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondeli wineh pelem gadung ora taya. Anu wineh pelem pertangga jiwa kalau wineh jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora nggawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming wineh lho pukulan ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelik-pelik. Dadi dewa kok pelik. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Awas ngene iki tenan aku ora apa-apa pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten baik-baik. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipane kala wujude wineh aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa pukulan? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Pendopo pedukuhan iki nala garing sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petro Kanrong Bolong padha raja sak papramu Petro Kanrong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak tampanana dayanana uripmu Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu mawakana cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong padha raja sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lara tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petro aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah, prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun niki Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama nala gareng. Dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki
luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh nggih. Jaragan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong ngengengi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestaken dawuh rada maju le Josuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyun ngapunten lho Pak Radi majengaken kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Nyun ngapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage wis. Kene ndang cekat-ceket Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamo Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng jenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambaran ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah kuwi kudu
dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ra. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iki kok goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur ki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngumpuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para plancong-plancong. Semar romongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Kong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Akarang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya iya. Oh iya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di
lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nala garing Petruk lan kowe Bagong. Dereng ngantos paripun sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karangkadempel nenggih lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa harapan karo kaget kang samya mulat. Ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya kek Kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kuwalak ora Kiai sembahku tampanono nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Iya, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo nolo garing pangestuku tampanono. Nun inggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo nolo garing tak tampa pangestuku tampanono. Nun inggih ayo truk urut ya Ndara Antasena bekti kula ya truk tak tampa pangestuku ya truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono nggih. Yo Kong sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumungah. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, tok Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Parada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi sing wonten Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing duwe kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan penuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku
Kek nalika semono aku nampa Nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning Nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gendhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Kula awak dhewe kudu wani gandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, oh kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah. Nah, engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Iya, Tru. Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh, ora ming perkara mernahke.
yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu Kyai Semar dereng ngantos paripurna sami Balacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing dumrajak tanpa lalapan Kyai Semar aku sing prapta Kakang Semar aja kaget sinuwun damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar Tiyang Agung Baladewa sami wilujeng rawuhipun Den yo Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula praptaku adoh saka rubeda aku ngaturake pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken jimat waduh Ndara Baladewa barang rawuh tru Ndara Baladewa bukti kula kunjuk nggih Den Ndara Tiyang Agung ya nulung garing Datompo Pangestu Tamarana lan inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat sinuwun mandura bekti kula katur nggih Den ya Petruk kantong bolong Datompo Pangestu Tamarana oh iya lho putih Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den ya Bagong Datompo Pangestu Tamarana Bagong ini sangat kula pundi melu cepet iki lho. Aku nek ngomong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karangkadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karangkadempel. Joko panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Ngoten? Sumados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karangkadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ing urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata Myangpala nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran ngendi-endi papan padha unjuk rasa mergo ora nrimakake nggo nyirep marang pageblik ning tumama nang Praja Mandura salajengipun kados pundi nalika semono wanci ingkang tak emtokake aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karangkadempel nyuwun biyantuning Kakang Semar lah namung sak kula terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa kula kadhawan menapa ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau rasaku ora kepenak rasaku ora tekan ning yen to ngelingi kahanan negaraku paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersani Kakang Nayantaka nggih mboten napa-napa mang paring pangandikan nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk kula mboten napa-napa mang dawi napa kula nderek sampun malih kadhawan minggah gunung nadyan kula kadhawan jegur segara kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi kula kadhawan mlampahi tebih kula mboten badhe selak
Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa. Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora
ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek apa ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Ceces iki. Meneng wae Pak nek payu larang gak ke Pak. Ora apa-apa ya. Ya Tre ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah kene lho Pak mane kowe ora perkosa to Pak. Waduh. Edone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndoro Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamakke Gunung Jugruk Segara Asar. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wang-sulang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dumeh Baladewa iso? Weh, blena, panamane cacat sekedar. Wani arep lagi ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepeleke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye alon-alon? Iki wis mulai adem lho, Tru. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Tru. Sing loro diglundungke mrana wae kae. Mesake ora. Jero banget ora. Aja angel lho Pras kok nganti ngono tenan. Kok nek yo saka kono wae. Melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, manuswane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon tuh sapa kira-kira kowe tuwet nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalonggoro pala. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendhe. Ngono bayang Semar Batrana yo aja kelakon tuh sapa, Gong. Nang endi pamane ora terkantik dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati. Gong. Ngopo kok mundur? Tratap. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur.
Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning Mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane ngeyel ora. Wah, getun aku to. Lah sida gelut getun aku. Gayamu. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi nggo kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap acarita nalika semanten Arsamondo Kyai Semar Badraya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangtung bebasan Dewa Ngijawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badraya kena dayaning Kelurahan Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan nggih lumayet nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.
dawuh Pandya Bedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyo nglawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten sagedipun sangga entheng. Nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten angganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis para Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ning Karang Kadempel. Sampun. Jurnyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng Paduka. Aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngesahaken dawuh Paduka Pandya Bedari. Ana satria ngagrah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala. Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku yo nganggo Bambang Petruk ini nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe wadyabala dandang mangure dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang dandang mangure. Ayo boyongan Semar. Langkaono kuandane Antasena lho. Kowe dadi palanging wong-wong dandang mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten pracita ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing pracita ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin.
mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu datang prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila kanthi alabrit bergatak pasuryane nalika semanten datang tali wara anyan ndak ora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau Lantel ora Jandes lah nanto Gong aku ora wis omong to Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae pun nengke mawon men mudhar sisan ora kok Petruk kok mati ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur men tekan Ndara Garukaca aja kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani ha terus piye manut aku doyak kok doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku Amatara Mrataca ya mrata imbange bojo-bojo kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo aku lan trimake wo cah iki Kang Slumpan cah iki kok dadi suarane cilik kaya ngono Jemrata imban yen bojo-bojo oh ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh makul kare mari kok mari Dimas aku kena apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa ora ngerti apa-apa kok cecok lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mensinya pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Betari Durga oh niki pun sadar derek wis Bagong mau ya heeh nggih lho heeh nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati derek tak gasmu lho kenapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademper ra tentrem. Saniki? Heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya gaya, ya. Petruk ini melayu
banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tengok lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandamangore sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karakadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi Anggrana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya, Kang, ya. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Udah neseno. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh nang Yuwana, terus nang slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karangkadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Mandi bapak. Ayo Gang aku wis entuk siji. Yuwana. Jan ora bener-bener ya ket mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa sak? Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu.
Gong glegong. Glegong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinocchio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwana. Oh, Bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cincin sini. Kowe mau njaluk bapak piye? Kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balen-balen. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing silit. Cing oh iki, Tru. Iki matine nganggo kajek-kajeke. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ana minggat apa? Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Oh, iki wis cinadang. Dadi dewaning panggoda pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri kuda marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning Janaloka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah pun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit ya.
Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki digadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono adoh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembung Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Pun ngaten Pak, kula nyuwun pamit tambahing semetu. Pangestu, pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Lah kok wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kowe nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelemper tangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis jareng. Engko gara-gara kerangan nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil kabeh totoli pitik. Ya, Truk, aku tak makasih ya, Truk. Hati-hati ya, Gong. Ndara Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya, sing hati-hati, Gong. Pokoke yang nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya, kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja tunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya, sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarmu arep piye-piye sakarmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Truk. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Samenika sampun kepanggih menapa to ing dados darunanipun dene kayiwangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mita pujang karo ingkang minggah wonten ing kayiwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rakyat majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Dolong Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula sumanggahaken di Ponokawan Bagong Padhararja sak praptanira Ponokawan Bagong Nunamet pasang kaliman tabut nebena ing ladene Demawahing tawang tuwang pukulun linepano ing tulak manuk kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wae. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebayune gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Bu Kulun? Iya, iki kayangan Bagong. Waduh Bu Kulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Iya Bagong ulun tamba. Nun nggih. Ulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Oh, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ora edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Rata. Nggih ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata ki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, nggih pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada. Ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra. Ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, ra edan tenan ta. Wah, iki Bu.
Iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Bu Kulon. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bu Kulon kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Bu Kulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanesipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nemrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, wer ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang kula dados pundi? Ah, monggo. Ah, Bagong nek nesu edan wis. Hasan semagakan monggo. Dados pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Laulung dipun maringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal krakel to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika ngoten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan napa-napa. Dewa semanten niku ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun sing gedhe pangapura kita, winih perlem pertangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita baliya matur kelawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelem pertangga jiwulan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita baliya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun iki ndawahake pidana kelawan jeneng kita Punakawan Bagong. Goverdamse. Iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek ana nesu teng kayangan.
Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelemper tangga Jawa Jambu Dipa Nirmala. Ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelik-pelik. Dadi dewa kok pelik. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Awes ngene iki tenan aku ora apa-apa pangan kabeh. Anggere muling nesu nganten iki kula nyemelangi lho kula. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelemper tangga Jawa Jambu Dipa Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakane kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara Jambu Dipa Nirmala perpertangga jiwa jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lawan. Ora trimo nek carane ngene iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Lha ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka iki isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nane Bagong, kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, mutiar ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilak dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertangga Jawa Jambu Dipa Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Rodo kata, kula semanggaken. Pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulan? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Apa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah ning kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken, Bu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo wis, ya kene. Ulan iki kan piye? Aku digawe iso mabur. Kok anggere gelem iso mabur tak coblos dong petengmu kimpes kowe. Wah, trendelo iki. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anake japa mantraku.
supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun ki kok iso ngambantir kantor. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis karo gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Perkencang Maruda yang pak pong. Semene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Ulun. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk winih Plempertaga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak ning pasulayan wis ben. Mbuh mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Ulun kula dherekaken.